老板，你滚！喂，哎，妈的鬼！妈，哦，哎，cocok curi kau cepat suara kamu yo hai in lo wa yo yo hai in lo hai in yo jeroman ngono eh apa perkara lemah mblethok yo eh alah wah, pamer keris weh keris mumung sak godong pari kok tiba-tiba yang dadaku bengkung iya ini lho angel ditiru. Cacah mbok katek judeg. Yo.
Iki sing tak goleki. Kasih krorisan Bimo sena mandi goto Mupat mapit ambabat gajah sewu sirno Pancen broto sirno Aku ngakoni jento kuin duwene kaprawiran Nanging kue sentoso sentosan yang lahir Ayo batin mesti kotong blok kaya bumbung wong wang. Ngerti yo. Aku Jim Dandoncono. Kowe kuat nadai pengabaraku, pedhut kang mbawa wisa. Kakon entek daya kekuatanmu lumpuh bayu anggamu. Yen perlu ora bisa nyawang kiblat kowe.